Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru, wa salli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, nama ba'du. Rungoaken. Dados kula wingi pas haji nggih maos Fatihah ping 313. Mergi jumlah ashabu Badr pinten 313. Terus kula pas mau khataman teng Tuban tanggal 14 napa Sya'ban nggih maos Fatihah ping 313. Terus niki anggap mawon sing ngaji niki digawe misale 50, nak maca 300 sing pira? 3. Apa 6? Ya 6 iku ketidikan ya. Pokoke engko ora wis durunge donga maca pinten 10. Nah 10 susuk. Sa'd bin Mu'adz niku kula terangno nggih, niki tabarruk mbek Rasulullah mbek ahli Badr. Niki mboten enten sahabat sing nderekaken perang didamel tawassul sak donya kados ahli Badr. Mulane sing wonten niku sholawat Badriyah. Ya napa tawassalna napa bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah napa bi ahli Badri ya niku sak donya. Napa wa kulli mujahidin lillah napa bi ahli Badri ya. Kula terangno skenario perang Badar. Ketika tahun kedua Bai'atul Aqabah, peristiwa kedua, bukan tahun kedua. Mun pokoke niati tabarruk mbek Kanjeng Nabi. Ketika peristiwa kedua Bai'atul Aqabah, niku Nabi teng Mekah niku rampun 13 tahun, enggak diterima. Tiap musim haji niku mesti Nabi niku haji. Perlu dicatat haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Zaman jahiliyah ya ono haji, zaman Islam gimana apa haji. Yang berbeda adalah tentu orang jahiliyah itu melakukan dengan beberapa kesalahan. Tapi Kanjeng Nabi tetap derek haji dengan cara khas Nabi. Sehingga di situ Nabi kepanggih tiang Ansor, tiang Yasrib, tiang Yaman, tiang macam-macam sandu. Walhasil Nabi ketemu teng Aqabah, Aqabah Mina. Niki rungokno nggih. Mulane jeng ben kanca-kanca sing kuat haji, nek itikaf teng Masjid Haram aja suwi-suwi. Nek kepengin itikaf suwi teng pundi Aqabah napa Mina, teng pundi Aqabah Mina. Mun wingi kula niate taqarrub ila. Kula yo ora ro ajal kula nganti kapan mboten nek jelas kula nu nak esuk ora mbayangno sore, nak sore ora mbayangno napa esuk. Jadi kula urip ku mau 12 jam, ora kok sampeyan melarat lah mbayangno duwe tabungan wis musibah tenan ngono, urip-urip musibah. Ora ro agama, ini ora ro napa agama. Mboten Mustafa kok guyu, ora nyindir biasa ngono. Yang dawuhe Nabi, kowe nak sore aja arep-arep esuk. Nak esuk aja arep-arep sore. Mulane kula nganggep awak kula sugih. Lah urip 12 jam nang didik 1 juta ora sugih. 12 jam didik pinten? 1 juta, sugih banget. Nah, kowe duwe dhuwit miliaran tapi bayangno urip menangi putu wae ora barbar. Ketika Kanjeng Nabi mulai agak diterima oleh tiang Yasrib, niku wonten tiang namine Al-Haytham bin Taihan. Banyak orang Yasrib itu, termasuk Amr bin Miqdad, termasuk wonten Sa'd bin Mu'adz itu paling muda. Niki rungokno tenan karena kita Islam itu nanti bergantung cerita ini, bahwa semua kita Islam itu bergantung cerita ini. Walhasil terus Kanjeng Nabi dawuh mayyu'mini falahul jannah, mayyu'mini falahul jannah hatta uballigha kalama rabbi. Sapa wonge sing gelem nampung aku nganti aku iso macakno Quran, falahul jannah. Dene iku berhak mlebu swarga. Tiang Yasrib niku sing sakniki Madinah, pokoke kula muni Yasrib riyen ya. Tiang Yasrib niku sakniki Madinah. Niku banyak tiang-tiang Yahudi, tiang Nasrani, ahli kitab. Niku sudah gunjingkan bahwa nanti itu ada nabi akhir zaman. Paham nggih? Terus tiang-tiang Yasrib niku tiang-tiang cerdas. Layas bikun nakum. Wong-wong Yahudi aja sampai nyelip kowe nemokno nabi iku. Akhirnya tiang-tiang Yasrib sing terpelajar niki sekitar tiang 70 niki goleki wong sing dengan kriteria iku. Mergo kitabe kadung kecolong. Kitabe kadung kecolong. Jadi kitab colongan itu ya penting. Jadi pancen sejarah kebenaran itu kabeh ono nyolong. Jadi iki kudu nyolong, tapi aja dadi syariat, wong nyolong kok dadi nopo syariat. Kak Ka'ab bin Ahbar niku tiyang Yahudi. Dekne dikenangan "Allamani abi Taurata illa sifron wahidan kana yaqtimuhu wa yudkhiluhu sunduk." Ayo, sapa sing hafal tiga? "Falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman mauliduhu di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yaqussu sa'rahu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatu khairal ummah yusabbihuna Allah ta'ala fi kulli shiddati wa rafa yasuffuna fi sholati kasufufihim fil qital qulubuhum masahifuhum." Jadi qulubuhum masahifuhum, utawi atine para sahabat Nabi iku masahifuhum ya dadi Quran, dadi mushaf. Maksudnya sing kaya Ki Fuad, kaya kiai sing ngapal Quran niku. Nah, kowe ora mlebu lha mulane sifate umat Nabi ning kowe ora ngono. Perkarane di antara sifate napa? Qulubuhum masahifu. Utawi atine iku dadi napa? Mushaf. Iku Quran udah hafalno. Ya, tapi sifatnya umatnya kan gak ikut dong, mau guri-guri, sing arep cek mlebu ya warnane. Mboten, iki penting sangat kula aturaken. Di antara sifatnya Nabi sing wis dikenal terus digoleki. Ternyata ana wong ganteng, ganteng banget, lahirnya di Mekah. Yo ngaku nak Nabi. Jadi syaratnya Nabi kudu ngaku Nabi. Mulane syaratnya wong alim ya kudu ngaku napa ngalim. Jenenge iddia. Ijek disebut syaratnya Nabi ku yadda'i nubuwah, kudu wani ngaku. Aja wong liya sing mersepsekno. Nabi ngaku Nabi tenan, Nabi ku nabi utusane Allah. Sing wong kudu nyembah mau Allah tok, la ilaha illallah. Oh, angger wong dijak ngaku ora gelem. Wes, mauliduhu napa di Makkah. Wes, berhubung sifat ini sudah dekat sama figur sing jenenge Muhammad. Tiang Yasrib niku memutuskan iman. Akhirnya muni asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah wa anna muhammadar rasulullah iman. Ini rumah cerita. Bareng pun iman, Kanjeng Nabi ngendikan, "Tahun ngarep ae kowe rene meneh. Aja boyong aku saiki." Tapi wong-wong Ansor terpelajar. "Ya Rasulullah, meskipun tahun ngarep jenengan nembe pindah teng Yatsrib, ib'ats lana rajulan yu'allimunal Qur'an was sunnah. Jenengan tetep nugasno tiyang sing mulang Quran lan tata cara ibadah." Akhirnya Nabi ngutus Suhaib. Wonten sing darani Mus'ab bin Umar, wonten sing darani Suhaib. Pokoke bangsa niku. Sehingga nggak ada rumah di Ansor kecuali wis do apal ayat pendek. Terutama ayat yang jadi pantangannya wong kafir, iki qul huwallahu napa? Ahad. Allahus somad lam yalid wa lam yulad. Wong iki rungokno tenan. Ketika Nabi resmi badhe pindah teng Yatsrib, berarti tahun ke-13 nubuwah. Ya, tahun kita 13 nubuwah, berarti Nabi sekitar umur saya ketiga. Karena Nabi jadi Nabi umur 40, tahun terakhir berarti tahun pinten 3 13, 13 nubuwah. Ini rumah tenan, mungkin sampean pin tambah iman. Mergo kabeh ulama niku ijma, termasuk sing didhawuhi Imam Bukhari, ta'alau nu'min bina sa'atan. Ulama riyen mlete-mlete. Kena aku pengen iman bener ini. Dadi ulama riyen nak ngaji muni ta'alau nu'min bina sa'atan. Kena aku iman bener ini dong, tak warai iman sing bener. Dadi ulama yo ana sing bantah, iman tak butuh kowe, wis tak ngandel aku. Ta'alau nu'min bina apa? Sa'atan. Kowe rene iman bareng aku. Akhirnya ngutus Suhaib. Jadi sing balik ora tau bakat. Suhaib bareng diutus tiap laisa darun min duril ansor illa wa fihi mu'minun qad qara'a qisaral mufassal. Ora ana omah ning Madinah kecuali ana wong Islam sing wis hafal ayat-ayat pendek. Sehingga semua penduduk Madinah mbok siji loro mesti sak omah ana sing Islam. Ya ora kabeh, tapi mesti ana. Lah, ini yang nggak dibicarakan para sejarawan Islam. Kena apa Nabi pertama rawuh ning Madinah, cah cilik, cah wedok do numpak wit, ana sing munggah genteng nyambut tola al badru alaih. Mergo wis iman. Lah, wong ora iman nak ngenteni Nabi dakwah meneh. Lha iya, umpama Nabi ujug-ujug ning Madinah cek klunak-klunuk dakwah, ra ora ono sing nyambut. Paham ya? Nganti lawuh pertama disambut mergo wis iman. Lah, iman ku ana sebab. Iki niku Suhaib ambek 70 wong Ansor, termasuk Sa'd bin Mu'adz. Lah, Sa'd bin Mu'adz yang paling sering kula Fatihah. Ini orang yang Nabi ngendikan ihtazza bi mautihil arsyu. Wong sing pas mati ku Aras goncang. Ora kaya kowe, mau pawone sing goncang, Pak. Mau kendil guling ngono ae. Iku mboten. Sa'd bin Mu'adz iku sing mata au ihtazza bi mautihil arsyu. Mergo dekne cerdas. Cerdas nalar nom. Sehingga Kanjeng Nabi rawuh ning Medina itu disambut, mergo dekne perhitungane nek Nabi rawuh saiki ora ono persiapan. Mulane Nabi rawuh ning Medina, wong do desaan nyambut thola'al badru alaina min saniyatil wada. Mergo wis do iman. Iku jasane idene Sa'd bin Mu'adz. Niki rumahnya. Nah, tapi sebelum Nabi mau dipindah ke Yatsrib, ke Medina, itu ada perjanjian. Perjanjiannya itu unik. Abbas, niki rungono ya. Abbas itu pamane Nabi. Zaman itu pamane Nabi sing sugeng niku Hamzah kalian sinten, Abbas. Iki rungono. Ben sampean ra dadi Syiah, ben roh sejarah. Pamane Nabi sing cek sugeng riyin sing iman namung Abbas kalian Hamzah. Hamzah mun derek hijrah teng Medina. Nak misanane Nabi sing iman iku Ali bin Ja'far. Ja'far bin Abi Thalib, Ja'far teng Habasyah, teng ngendi? Habasyah. Ali pas hijrah turu kemulan. Ngenteni tempat sareane sinten? Kanjeng. Mboten, kula nunjukno taktik ku ben sampean yakin nek iki ilmu ndak main-main. Walhasil Abbas ora. Abbas dereng iman. Abbas dereng iman. Ya ma'syara Yasrib. Aku oleh ponakanku iki mbok gawa tok Medina. Apa muni Yasrib keliru terus Medina ya gampang kok gawa. Tapi cara ahli sejarah lucu. Wong urung dadi Medina kok. Malah dia Yasrib ben konsisten, ya kenapa? Yasrib. Nggak keliru. Perkara ini kok jadi Medina itu mau urusan lomo, ya urusan apa? Lomo. Jadi Medina, jadi Medina. Abu Tholhah Al Ansori di tanah hektaran. Abu Ayyub di tanah hektaran. Bareng di tanah hektaran, Nabi selerane gawe masjid, ning Kuba ya gawe masjid. Bareng ontane berjalan sekitar 7 kilo gawe masjid. Bar masjid cek ngendikan iki jatahe santri Sufah. Terus yang Medina ku ya mbok kaku ati, mbok saking lomane hadhihi Madinatuka ya Rasul. Mun iki tanah wae jenengan kabeh fa'al masyita. Ya iku ora darani Yatsrib tapi darani Madinah tu apa? Rasulillah. Mergo wong tak Yatsrib ku sepakat iki tanah kagungane jenengan fa'al masyita. Kita ini sudah tidak punya Medina, tidak punya Yatsrib. Hadhihi Madinatuka ya Rasulullah. Terus darani Madinah tu Rasulillah. Kowe iso lomo mbek kiaimu nganti ngono. Iki donya gadane jenengan fa'al masih, oh ora ngarah. Tapi kiai mula ora kono nomor ora mesti bener kaya Nabi. Jadi ora usah loyal nganti ngono iku ora usah. Ya sudah sithik-sithik ora apa, mergo ora mesti bener, ora mesti napa? Bener. Tapi kiai ini kudu ikhlas nak loyale muridnya pas-pasan, wong kene ya ora mesti apa? Bener. Jadi mulane kita dimedhiti umat ya ikhlas, wong kene bener ya ora 100%. Paham ya? Jare Abbas ngeten niki rungokno. Jare Abbas ngene. Ya ma'syara Yasrib, he pemuda Yasrib. Kowe ora roh iki jenenge Muhammad. Dekne ngaku nabi. Dekne ngaku napa? Nabi. Ya ketok ya bener tenan, tapi aku ora iman. Ning kene disio-sio mbek kaume. Disiksa macam-macam. Tapi wong semono Muhammad kuwi jek utek. Rambute Muhammad coplok sitok wae ora. Lha lucu dawuh Abbas. Artinya ngene, sak keliru-kelirune wong Mekah, sak keliru-kelirune wong Quraisy iku Muhammad iki jek utek, rambute sitok ora ono sing coplok. Pancen tenan, wong Quraisy lucu, muni gething Kanjeng Nabi tapi mau mateni. Mergo iman, iku sampeyan nak dadi wong jadi kebanggaan kita. Tapi ya dimusuhi perkarane ganggu tradisi kuwi. Wong Quraisy yo kacau. Lha wong gething ya ini ya ono kok ora dipaten. Paten. Wong gething 13 tahun, ngempet 13 tahun kok ora di. Padahal Nabi menori ora dibolong, pamane Abu Thalib dereng iman. Mulane jare Abbas, delok le. Muhammad iku utuh, aku gething lah ora bakal pateni wong Quraisy. Mulane oleh mbok gawa ning Yatsrib tapi ana jaminan Muhammad kudu gak tersentuh. Piye gak aneh, musuh kok. Jadi musuh itu ya kadang di etika, ya musuhan tapi duwe napa etika. Sepakat keputusan KPU jadi musuhan duwe napa etika. Paham ya? Wes, akhirnya saat Ibnu An mulai tersinggung, Abu Taiham bin Taiham udah mulai tersinggung, Abu Haytham bin Taiham mulai tersinggung. Maksudnya kan ora iman kecangkeman, ora iman apa kecangkeman. Akhirnya tiang-tiang Ansor muni, "Ya Abbas, soal itu kami jamin. Saya akan melindungi Rasulullah." Kalau orang Ansor bahasakan Rasulullah karena mereka sudah iman. "Saya akan melindungi Rasulullah sebagaimana melindungi anak dan istri kita, bahkan lebih. Kalau dia di Medina, pasti nggak ada yang berani mengganggu." Bon, walhasil Nabi akhirnya pindah ke Medina. Tapi wong Nabi, Nabi ku ribet ya urusan perjuangan. Tahun kedua aku perang. Lah iya, kowe omah wae rong bar. Nggih masjid yo rong bar. Saiki tahun kedua nopo? Perang. Niki kita baru ben nuzulul Quran, eling-eling nuzulul Quran ku bareng mbek perang nopo? Badar tanggal 17. Jadi nak Lailatul Qadar itu tanggal 17 bareng nuzulul Quran iki mun nopo? Iya. Tapi sampean ora usah susah, sisane terus ngantos pinten? Tanggal pinten? 29. Nggih muni 29. Cara Muhammadiyah 30, patane tetep. Mulane iki seneng, aku nak foto guri terus badane bareng ku seneng. Paling seneng. Kulo nggih sering ditangleti tiyang, "Gus, foto foto." Wah. Wah, aku nak foto-foto milih guri. Ben aku wong alim lah ora idealis. Tapi nak foto ya melok ngarep, asal 29 kan tak. Nak 28 ya ngawur. Ning ora 28. Akhirnya bareng Nabi itu perang Badar ini ruwono. Niku Nabi mulai mamang. Karena perjanjian orang Ansor ngawal itu kan kalau Nabi di Medina itu dikawal orang Ansor. Tapi masalah ini perang. Orang penculian. Sehingga Nabi mulai gak pede. Makanya beliau tanya, "Ma tarona, cara kowe piye?" Akhirnya Sa'd bin Mu'ad angkat bicara. "Kita ini mau iman mbek jenengan. Mumpun bener kitab sing jenengan betul. Kita-kita tidak akan menjadi pecundang kayak bangsa nopo Israel. Nabi Musa kon perang dewe ngadepi kaum nopo Jabbar." Lagi bener malih cerita kulo. Iku nunjukno nak Suhaib Mus'ab. Kulo sakjane seneng sing Mus'ab. Nunjukno nak Mus'ab iku wis apal Quran, setidaknya mental Quran wis tertanam ning Ansor. Buktine ketika memberanikan diri dari wong Ansor, kita-kita ndak akan jadi pecundang kayak bangsa Israel sing ketika Musa ngadepi Jabbar ini, "Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'id." Iki rumono barokah Quran. Jadi wong Ansor nganti pinter ngono mergo tertanam Quran. Ya Rasulullah, kita-kita ini ndak akan menjadi pecundang kayak bangsa apa? Israel. Lha kula sitir sithik tentang bangsa Israel. Tapi ora nyindir jenengan. Pun sampean ngaji ikhlas mon, ora usah mbok niati nyindir, mon ikhlas mawon. Kadang wong Jawa lucu, ngaji kulil haq dianggap nopo? Nyindir. Wong Jawa, wong Arab, sak dunya iku padha. Nek keyakinan bener, iku nek ati elek iku kesimpulannya salah. Jadi keyakinannya bener tapi kesimpulannya salah. Saiki sampean tak bedheki, Nabi Musa iku para pangeran to ora? Para. Nak ndonga mesti disembadani to ora? Disembadani. Tongkate Nabi Musa iku sakti to ora? Sakti. Mergo perang mbek kaum Jabarin sakwise ngalahno Firaun, sakwise nenggelamno Firaun ning laut napa? Merah. Pikirane wong Bani Israel kan sakwise naklono Firaun iku Allah dawuh, "Ya qaumi udkhulul ardal muqaddasata allati napa kataballahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum." Saiki kowe kudu manggon Palestina. Mergo Palestina iku bumi muqaddasah sing dijanjekno bangsa Bani napa? Israel. Wana Israel saiki ngeduyu jare di Palestina, mergo jare tanah Palestina dijanjekno bangsa Bani napa? Mulane wong alim ya rada mamang nek urusan iku. Perkarane ya ngono tenan, Pak. Seneng ae kudu melok-melok gitu ngono lane. Wong ada dadi wong bodoh, perkarane ora wedi. Tapi nak tanah Palestina pancen tanah sing dijanjekno bangsa Bani. Mulane sing berhak nglawan Palestina ya wong Palestina dhewe, sing Islam ya turunan Bani Israil. Nah kowe ora berhak mergo anake Karmen Karlan, nak urun oleh. Nak urun oleh, tapi ora usah melok manggon wong kowe ora napa? Ora napa? Bani Israil. Padahal napa? Ya qaumi udkhulul ardal muqaddasatal lati kataballahu lakum. Jadi bumi Israel iku mok khusus bangsa Bani Israel. Jadi nek kowe ngrasa anake tunggul ametung ya pokoke ora sampe melok-melok, nek urun ya urun ae, tapi wis jelas kata al ardul muqaddasatal lati kataballahu. Wong Bani Israel cerdas-cerdas, iku wis iman. Samusa, kowe iku jaduk kanca akrabe pangeran. Lha opo nglibatno awak-awak? Alahno dhewe wae, fadhab anta wa rabbuka. Ki berangkat dhewe wae. Engko nak wis bar ngandani aku tak melok mlebu, gak kurang ajar. Keyakinannya bener, nyakini Musa jaduk bener ta salah? Bener. Tapi kurang ngajari, lho wis jaduk kok perang aja dhewean nak wis menang. Jadi Nabi Musa dianggap kayak film-film Siliwangi, Kamandanu sing menangan. Ora usah nglibatno napa? Umat. Jadi itu contohnya kowe kaya wong duwe bojo nriman. Nek paling bojoku nriman atau njaluk dhuwit, apik bener nyipatine. Terus dia akibat rapati kerja. Iku menungso. Jadi bar nyipati bojone nriman atau nuntut, akibatnya sing lanang apa? Kesen. Mulane ora kiai disifati murid ikhlas, hati-hati loro perkara. Karena itu pasti pikir wong kiai iku napa? Ikhlas. Lha iku menungso. Dadi nyifati bener wae akibatnya. Akibatnya napa? Salah. Iku menungso. Sing bener ya nyifatine bener, akibatnya. Nah, wong Ansor ku ngomong ngono mbek Nabi, "Ya Rasulullah, kita-kita meskipun meyakini jenengan para pangeran, tapi kita-kita tidak akan jadi pecundang kalau bangsa apa? Kita tetap ikut perang sama jenengan." Oh, Nabi ku seneng ambek dawuh Sa'd bin Mu'adz. Mergo Kanjeng Nabi realistis. Tiang Ansor niku jumlahe meh 260 pinten. Wong Muhajirin sing derek perang Badar namung 92. Mulane Abu Bakar merovokasi ngekei motivasi Nabi Mendel. Umar pun Nabi tidak perang di perang Mendel mau. Sampai Nabi takok teng Ansor, sampai wong Ansor cerdas. "Iya naturidu ya Rasulullah. Jenengan minta dukungan kita." Akhirnya wong Ansor. Mulane sejarah Badar iku sejarah yang nopo? Ansor. Ben sampean. Saiki wong do lali wong Ansor. Mulane perang Badar ini perang sing dadi nuzul Quran wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal. Iki eling-eling. Mau soal sampean kok Lailatul Qadar iku golek neh, tapi sing jelas nak nuzulul Quran niku rata-rata ulama tanggal pinten? 17. Rata-rata wali songo meyakini kita tanggal pinten? 17. Lah kebetulan bangsa Indonesia negarane resmi nanggali nuzulul Quran di tanggal apa? Itu. Tapi cara kultur Indonesia boleh Lailatul Qadar tetep 10. Iku yo oleh wong golek iwak. Golek iku ora mesti ketemu ya, golek yo wae. Tapi memang nak golek Lailatul Qadar pancen ngene iku, pancen resmi dawuh Nabi kon goleki teng 10 akhir. Nah, 10 akhir, bu akhir tenan, bu akhir mulai tanggal 15 iku ulama sing mamang. Cuma mamange ora beredar lah wong terus nganggo 10 akhir yo. Pinten? Selikur. Padahal nak mau taki-takikan, lagi mau 29 berarti 9 akhir lah. Ya repot tenan terus cangkem elek ra berarti. 9 napa? 9 akhir. Mun ning rungokno tenan. Dados kula suwun mangke mati khaye ahla Badr iki dadi sejarah. Terus perang Badar lucune meneh, wonten pertunjukan sing boten lazim. Tiang kafir niku 1000, rungokno nggih. Tiang kafir niku dipimpin Abu Jahal. Mun kula niati nuzul Quran, tiang kafir ku 1000 dipimpin Abu Jahal. Wong wedok-wedok wayu. Nggawa penari-penari macam-macam. Kanjeng Nabi namung 313. Rata-rata ulama ada berani resiko nyebut angka, tapi biasanya ngendikan salah samiatin wa bid'ata asyara rajulan. Dia 300 lebih sedikit. Tapi banyak ulama yang mentahkikkan itu persisnya pinten 303. Lan kula nate mate kai Ashabu Badrin teng ngarepe Ka'bah nggih pas 300 pinten. Karena saya merasa utang jasa. Bon walhasil sahabat itu mulai ngeper, nggak imbang. Ngepere sahabat iki oleh wong rasional iku oleh. Mergo gak imbang. Nggih wong ngeper gak rasional iku oleh. Mergo ra imbang. Lah ra imbang iki disindir Quran kama akhrajaka rabbuka min baitika bil wa inna fariqam minal mu'minina lakai. Mas kowe perang Badar iku hak, tapi pengikutmu ora pati siap. Wa inna fariqam minal mu'minina napa? Lakari. Lakari iku ora cocok. Nabi uga rasional. Yujadiluna fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Jare sebagian sahabat, mosok Nabi perang tenan? Iya tenan, berangkat Nabi wis nganggo pakaian perang. Mosok tenan? Iya wong wis toto-toto iku. Ah tenane, jare tenane. Nabi wong nyentak dhuwure wali, wali wis iso muka apa meneh Nabi. Nabi metu. Metu terus dawuh ngeten, "La akhrujanna walau wahdi." Aku sida perang senajan to dhewean. Akhirnya sahabat nggih derek Nabi, tapi Maman tetep. Akhirnya derek tapi ambek napa? Maman. Mergo Nabi terus duka, "La akhrujanna walau wahdi." Dhewean lah aku berangkat. Itu disebut wa inna fariqam minal mu'minina. Tapi pas berangkat dia gremeng. Ayo, ayo berangkat ya, terjawab, terjawab. Gak pernah yakin menang, itu disebut apa? Ka'annama yusaquna ilal mauti wa hum yanzurun. Ini gak podo karo nonton kematian. Jadi cocokan. Mati gitu, ya matilah. Mati teng kriting, matilah berangkat. Iku jenenge napa? Ka'annama yusaquna napa? Ilal maut. Iku pengir. Lah terusane ayat wa id ya'idukum wa ihdat ta'ifataini anna napa lakum. Wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Wa yuridu wa ayuhiqqal haqqa napa dikalimat. Dari pangeran, dawuhe pangeran teng Rasulullah, "Mat, umatem iku golek perang sing enteng-enteng, ya jihad tapi sing enteng-enteng." Mulane istighfar iku laris, perkara ini jihad gak modal, tapi sedekah iku ora pati laris. Perkara ini jihad kalong duit. Mulane kena apa istighosa ambek gerakan sedekah akeh istighosa, mergo ora bayar. Mulane angger gerakan enteng mesti akeh. Mulane mursyid-mursyid sing tak kandhani, sekali-kali umatem dijak istighfar, jak urunan, nak tekane padha mek wiridan ya apik tenan. Wah, ora wani Gus, tutup-tutup. Lah pokoke bangsa urun niku tutup. Iku wis mentale wong. Ngono iku ya oleh, lho, tapi yo haramno ngono niku. Gus sahabat lah karepe ya ngono. Kanjeng Nabi perang sing imbang. Lah niku purun kula niki mboten napa? Imbang. Iki jenenge wa tawadduna anna ghaira dzati syaukati takunu lakum. Kepengin nemu musuh sing ora kuat. Kanjeng Nabi mendel mawon, tapi Nabi mendel tapi ambek ngendikan wis pokoke aku dhewean lah berangkat. Pun. Niki ngenang perang Badar. Kepas tanggal 17. Kula wingi kita peringati. Kula niki tahadus bine, mat kula boten sugih lan angger tanggal 17 mbok nyembelih wedhus, mbok pitik, pokoke boten kucing lah niku mesti niku. Mergi perkarane nggih ngenang napa ashabun napa Badar. Giling-gilingan. Malah ning umpama Lailatul Qadar kula pun to. Lah jenengan iki napa? Boleh. Nggih kula wingi khatam Quran nggih pas tak barengno malam 17. Jadi kula wingi maca Arba'in Nawawiyah khatam terus maos Quran khatam nggih kula donga nangis nggih pas malam 17. Tapi niki baturi jenengan Lailatul Qadar nggih cek golek baturi jenengan ngantos pinten? Tanggal piro? Assalamualaikum. Jadi ora 10 akhir to sampean mulai pecundang to. Saiki 9 napa? 9 akhir. Jadi kok sampean barang ora di madzhab. Dadi pokoke melok rame-rame ngono ae repot. Mbok niku kula terusno cerita. Terus sahabat-sahabat Ansor niku cara berpikir sing dadekno ridane Allah. Jadi Muhajirin kabeh mamang, Ansor iku pede. Pedene nggih ngoten niku. Ya Rasulullah, kita-kita ini petarung. Ada-ada jenengan tak angkut teng Yathrib. Mosok perang ae ra wani. Niku pentingnya angkatan muda. Sing sahabat sepuh-sepuh luwih rasional, dadi rada wedi. Mergo ora imbang. Ora krana apa-apa wedi tak Kanjeng Nabi kapundhut. Abdullah bin Mas'ud itu sepuh, Sayyidina Umar ya sepuh, Abu Bakar sepuh. Tapi cah nom-nom Ansor iki mulane iki ben utang jasa be wong Ansor. Cah nom-nom Ansor pas perang men takok ngene, jenenge Muawid bin Afra. Jadi ana Muad bin Afra, ana Muawid bin Afra. Iku anake Afra loro, tano jek umur 19. Perang men takok ngene tok ambek sinten Abdullah bin Mas'ud. Ya Ami, nak undang ya Ami, padha panggilan Jawa mbek Arab padha nak ra kenal ora tak nak ra dulur ngundang Lek utawa Pak D. Lek, sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Dadi perang ora urusan dene, Pak. Lek, sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Ayo dua takok, maksud takok piye pun tak jawab sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Jadi Abdul Rahman takok, Abu Jahal wae kodang petarung. Terus dia takok, kenapa gak main takok? Bala kok aku itu untuk berita, jadi paling musuhi Nabi ku Abu Jahal, sing paling cangkem elek iku Abu Jahal. Jadi aku paling kepengen perangnya mau mateni sapa? Abu Jahal. Tenang, Abu Jahal ku piye wis rodok tuwek musuh cah loro, tantok kalah deh. Direbut cah loro iku kalah. Mati Abu Jahal. Yo mati tin. Abdul bin Mas'ud wis tuwek mau urun ngabari Nabi. Nah Abu Jahal wis mati, Nabi ra pati ngadil tenane. Jare Nabi. Nah mboten percaya ndase kula ketok tak dudono napa jenengan. Dadi dhekne mau urun ngetok wis mati. Digawa ning Nabi. Niki cerita, dadi sampean mulane Pasukan muda itu penting. Lan bal-balan sing menang sing nom. Pinter lah wis tuwa tetep napa? Kalah. Mau urusan. Ngiyai barang nggih ngoten. Nak enom tenanan dadi mubalig, tuwa zuhud, tuwa malah nemen oleh mubalig. Keliru niku. Walhasil mati. 62 ikutnya bab Kitab Ahkami Saidi wa Dzabaih. Ya, jadi nanti yang apa, mungkin kalau beda halaman cari di babnya apa? Kalau beda halaman cari di babnya. Karena kadang beda halaman warifnya. Kalau cetak sekarang enggak. Beda. Iya, kadang beda juz orang. Kayak Ihya sekarang tuh sampai 6 juz. Zaman kita ngaji kan 4 ya. 4 juz. Sekarang ada yang 6, ada yang ribet cetakan sekarang ya. Di atas ada 10. Satu Ihya itu. Hurufnya dibesarin. Ihya biar. Iya, ada yang satu. Karena ngerti ya, zaman akhir paling sudah agak buta huruf. Saya tuh dulu punya guru terahum sudah sepuh. Itu baca gini nggak bisa, Pak. Jadi kalau di kelas harus dituliskan pakai spidol. Mulang Minhajul Abidin. Sudah sepuh sekali. Kalau ngajar itu nggak bisa jalan, udah pakai becak. Itu yang nulis agak kurang ajar. Nulis CD cepet bar. Jadi kadang itu apa itu? Beliau masih semangat, tulisannya habis. Loh kok sentek jeng? Terus ya wes ya. Jadi nulisnya di HVS baru dulu. Ya cepat selesai. Iya. Nah kalau beliau pakai kitab sudah nggak berso itu. Mana anak wah nulisnya sidik benang ber. Hari itu. Saya ulang lagi ya. Jadi yang mau saya baca tadi itu logika fikih ya. Fikih itu berpikir ya. Di mana-mana namanya menyembelih itu apa? Dari hidup dimatikan dengan kaifiyah syariah. Kaifiyah syariah ini tidak boleh kamu nyontohkan harus disembelih, keliru juga. Karena untuk hewan yang berat atau hewan liar cukup dipanah asal ma'an harad dama yang bisa mengalirkan apa? Darah. Jadi makanya saya umumkan bikaifiyatin syariah Pak Arifinnya kan tidak harus motong kan bentuknya. Kalau hewan liar kan atau sapi kurban liar kan, sapi kurban ucul liar kan boleh dipanah, boleh macam-macam. Nah kalau tembak bisa diperdebatkan karena ada unsur api Pak Arifin. Jadi bisa debat. Meskipun ada yang bilang boleh tapi bisa debat lagi kan? Karena ada unsur apa? Api Pak Arifin. Iya. Tapi ini saya cerita umumnya bikaifiyatin syariah. Nah, karena kalimat hewan hidup, ada kalimat hidup. Hidup yang apa? Kan pertanyaannya. Hidup yang sudah kejet-kejet, misalnya sudah koma, sudah kena corona, disentak istrinya, wah, itu. Apalagi ayamnya menyaksikan pasangannya diselingkuhi, wah itu sudah stroke itu dia. Nah itu. Makanya kalau orang suka macam-macam itu kayak ayam makanya itu. Saya baca ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam annahu yujadu fi ibaratihim hayatun mustaqirrah, hayatun mustamirrah, harakatu mazbuh. Wa yuqalu aisyu mazbuhin. Wal farqu bainaha annal hayata al mustaqirrah yakunu ma'aha ibsarun bi ikhtiyarin wa nutkun yu bi ikhtiyarin wa harakatun ikhtiyariyah. Wal hayat al mustamirah hiya allati tastamiru ila khurujir ruh minal jasad. Wa harakatul masbuh hiya allati la yabqa ma'aha ibsarun bi ikhtiyarin wala nutkun bi ikhtiyarin wala harakatu ikhtiyariyah. Bayakun maha ibsar wa nutkun wa harakatun ibtirariyah ini. Wa ba'duhum farraqa bainahuma. Sampai saat terus ini. Jadi ini perbedaan-perbedaan pandangan ulama. Nah, Imam Malik itu mengabaikan semua istilah itu. Sing penting pas mbok sembelih iku keceluk urip, cara wong Jawa iku keceluk urip. Cek hayat mustaqirrah, cek ittirariyah, cek harakatu mazbuh, pokoknya keceluk urip. Ini keceluk urip bisa dibilang masih hidup. Karena kalau bisa dibilang masih hidup, kamu sembelih, tetap nanti rapat malaikat kira-kira gitu. Ini matinya karena apa? Karena kecelakaan. Oh, kalau kecelakaan 1 menit lagi matinya dong. Tapi kan matinya sekarang ya karena disembelih. Nah tadi saya bilang sebenarnya mazhab Syafi'i itu tidak seperti itu. Karena Imam Malik menghalalkan, biasanya penggemarnya lebih banyak di bangsa halal itu kan. Penggemarnya masih banyak. Tapi ya sudahlah, itu masih ahli sunnah karena salah satu dari mazhab empat. Tapi logikanya juga masuk. Jadi kita bukan sekedar taklid ke Imam Malik, tapi kalau kita ikhtiyat ikut Imam Syafi'i nggih monggo, karena Mungkin secara medis karena mengalami seperti itu mungkin tingkat kesehatannya apanya sudah ya sudah lah. Yang penting makanya terus orang Jawa pinter, nak pitike jago ya halal, nak cilik endak lah. Itu kan ibarat perdebatan antara kepiting sama yuyu. Yang menghalalkan kepiting itu mengharamkan yuyu, tahu yuyu yang kecil di sawah ya. Tak tanya, kenapa yuyu halal? Karena amfibi, Gus, bisa hidup di dua alam. Memangnya kepiting enggak? Oh beda. Ternyata beda maksudnya. Eman Gus kalau haram. Eman kan kalau yuyu haram kan nggak ngefek kan? Kecil. Ini mufti kok. Oh, udah kadang halal, udah kadang makan selama ini. Iya, selama ini udah kadang makan itu. Makanya banyak kiai yang mengharamkan kepiting sebetulnya, tapi minoritas kan? Minoritas. Tapi yang mengharamkan yuyu mayoritas, wong kecil aja. Jadi kita ribet ikut siapa? Gitu. Kata siapa ahli fikih gak mikir untung rugi. Makanya saya ini bingung, jadi saya ini kan kiai ya, kiai betul. Susah kadang jadi kiai. Sebagian guru saya itu mengharamkan kepiting. Nah kalau kayak dolan di daerah Juwono Mas Nafis, daerah itu, penghormatan tertinggi santri itu kalau nyugoi kiainya kepiting, karena itu makanan termahal. Bingung kan dia? Mau tidak makan itu kayaknya dipersiapkan betul Pak Rifan. Udah ada effort ya. Warna nyari yang mahal kan. Mau makan itu sebagian guru kita mengharamkan. Akhirnya ya ad-darurat tadi, makan sekadarnya. Kalau saya habis 3 pasti israf. Kalau habis 1 prosedur hormat yang nyugui. Itu susahnya jadi kiai. Kalau kamu kan tidak kiai, mumpung gratis. Enaknya gak jadi kiai kan itu Mas Wah. Pertimbangannya mumpung gratis. Sudah gitu masih mun dibutuh mawon, mangke dibutuh mawon. Oh digawa tenan. Tapi sebetulnya ada sisi naif dari yang bilang halal tadi. Ketika yang bilang halal, naif itu versi-versinya, tapi ya nggak apa-apa, semoga dimaafkan Allah. Naifnya tadi, tapi saya tidak tapi itu masalah khilafiyah ya. Semoga yang mengatakan halal juga benar, karena punya perhitungan iman tadi. Tapi yang bilang halal itu tak tanya, yuyu itu halal apa haram? Lucunya jawab haram semua. Yuyu bahasa Indonesia nggak ada kayaknya. Nggak tahu juga saya apa. Yang penting paham, tapi yuyu yang kecil itu. Itu kalau diharamkan nggak ada yang protes ya? Nggak ada. Tapi kalau kepiting, ini pakai model apa? Coba Pak Wafa, kalau alasannya amfibi, yuyu sama kepiting sama enggak? Kalau alasannya amfibi, hidup di dua alam. Sama-sama. Sama-sama. Kenapa kepiting jadi halal? Lebih bernilai. Ini juga mufti model baru. Mungkin muftinya menghalalkan gitu. Iya makanya itu. Jadi kayak tadi ayam jago tadi orangnya tak tanya akhirnya. Andekan yang kecelakaan tuh ayam kecil. Kamu tanya saya enggak? Ya enggak, terus langsung tak buang. Kan langsung dibuang. Berhubung ayam besar. Eman kan. Tapi nurani aja sebetulnya protes. Nyembelih wis kleket-kleket. Kadang kan wis apa kejet-kejet itu sudah tunggu SOP cara Pak. Ya tapi apapun itu ini ilmu harus didengar ya supaya sampean tahu ya, ada hayat mustaqirroh, ada hayat mustamirroh, ada hayat ittiroriyah, paling enggak kita ngerti lah. Karena nanti di bab B, ya nyun sewu di bab apa B, itu ya nanti nggak sahnya karena apa? Tidak mutamawal. Misalnya saya punya utang sama Pak Arifin ayam jago, tak bayar dengan jago yang mengalami kehidupan sudah seperti itu kan tidak sah. Meskipun itu hidup tapi sudah tidak hayat yang mustamir, tidak normal. Jadi ilmu itu apapun tidak cocok kita karena beda mazhab misalnya, tetap sebagai apa? Ilmu. Jadi jangan pernah anti ilmu meskipun kita tidak cocok. Dulu saya itu heran sama Abu Hanifah karena membolehkan merujuk wakaf. Wakaf itu kan nggak boleh ditarik kembali dalam mazhab Syafi'i dan hampir semua ulama bilang gitu. Tapi kalau kata Abu Hanifah, jika nazir yang nerima itu tidak sesuai rencana kita, keinginan kita, itu boleh narik kembali. Fa innal waqfa atiyatun makhdoh, kata beliau, wakaf itu ya pemberian normal saja. Suatu saat ada peristiwa gini Pak Arifin ya, ada orang kaya raya mewakafkan tanah itu senilai kalau nggak salah itu 60 miliar. Singkat cerita beliau bermain apa gitu, bisnis apa itu bangkrut. Kemudian itu belum disertifikatkan wakaf. Kemudian nggak ada yang disawang coro Jawa, nggak ada yang dilihat, terus mau dibeli sama nyuwun sewu, sampai yang mau beli yang mampu itu non muslim. Singkat cerita ada orang kaya muslim yang mau beli itu, tapi ada problem karena itu wakaf. Tapi kalau nggak dibeli itu malah dibeli non muslim. Tanya saya, akhirnya saya jawab nggak apa-apa dibeli saja. Ikuti mazhab Abu Hanifah. Karena kalau mazhab Syafi'i itu nggak sah semua pembeliannya. Tapi apa artinya mazhab kalau kita berpikir nggak sah, tapi yang jual melakukan? Nah itu yang nggak dipikirkan oleh orang-orang fikih yang di Menara Gading. Apa gunanya kita bilang nggak sah, tapi yang punya tanah tadi tetap menjual. Karena tidak mengindahkan hukum itu, mau apa? Makanya saya bilang ke Kiai tentang Gus itu nggak ada kaulnya dalam mazhab Syafi'i. Saya bilang kamu mengharamkan itu sudah tidak ada gunanya karena itu tetap dilakukan. Jadi kita pertimbangannya ndak itu, daripada dikuasai situ mendingan kita. Betul. Nah itu sisi-sisi fikih. Makanya ini kita ngaji fikih tidak segampang itu memberi fatwa karena pertimbangannya banyak, Pak. Tidak hitam putih. Tidak hitam putih gitu maksud saya, ini cerita. Jadi nanti kamu ngerti. Jadi mau apa coba? Itu kan ibarat gini. Hukumnya kita ngajar perempuan itu masalah sebetulnya secara, karena itu ajnabiyah. Tapi fikih mentoleransi li ajli ta'lim, karena untuk belajar nggak apa-apa. Kalau sudah jadi fakta itu ribet. Dia maunya belajar sama kamu, dan sekali kamu tidak mau belajar ke yang lain yang potensi menyesatkan. Jadi fikihnya bukan masalah nazar lagi, sudah penyelamatan. Ribet kan kalau sudah begitu. Saya punya kenangan yang menurut saya itu harus jadi trauma. Siapapun harus jadi trauma. Ini cerita sedikit. Ini masih ngaji fikih, pertimbangan. Ada orang itu sangat khusyuk, Pak. Sangat khusyuknya di rumahnya Pak Wafa itu nggak ada TV, nggak ada motor, nggak ada apa saja. Ketika anaknya berkembang agak dewasa, itu pertama naik motor, itu ya utang jasa sama kawan-kawannya. Pertama dia ngelihat nikmati TV ya dari kawan-kawannya. Corong Jawa, mbek tanggane lah. Padahal orang tuanya ini protektif justru karena banyak tanggane sing nggak pati Islami lah. Ya mereka orang Islam tapi ya nggak sholat, nggak apa. Singkat cerita orang tuanya ini datang ke rumah saya nangis, Pak. Nangis, Gus, sekarang saya ikrar bahwa mazhab abah jenengan Ki Nur Salim, mazhab bapak saya itu, mazhab jenengan itu luwih hebat timbang mazhab kula. Nangis dia. Dulu saya itu agak menyalahkan Ki Nur Salim jenengan karena longgar di rumah ada TV, ada motor. Terus dia cerita. Nah karena anaknya ini pertama bisa naik motor, untuk anak ABG ini kan jasa yang luar biasa. Karena dia butuh sekali bisa naik motor, dipinjemin. Akhirnya walhasil anaknya ini yang saya merantau ke Jakarta kemana, hanya lam yusolli wa lam yasum. Padahal anaknya ya kiai kampung. Terus tak ceritain. Terus akhirnya dia tanya, kenapa sih Gus jenengan sama abah kok longgar gitu sama anak? Terus tak ceritain gini Pak Arifin, menurut ilmu al-insan abdul ihsan, manusia itu budaknya kebaikan. Karena utang jasanya sama anak ini, ya dia akan ainut anak ini. Sementara kenangannya mbek jenengan mbok amui. Ndak boleh. Dia baru ngakui, ya Gus saya itu nyun sewu hanya khusuk tapi kurang ilmu. Tadi dia hanya berdasar khusuk. Bocah kok main delok TV kan pikirannya hanya gitu. Ini cerita ilmu, saya bukan menjustifikasi manapun. Ini kan cerita ilmu Pak Arifin ya. Jadi semuanya itu ada hitung-hitungannya. Coba kalau kita terlalu stakung be anak pertama naik motor jasanya orang nggak sholat ya, pertama roh TV jasanya orang nggak sholat. Coba terikatnya anak ini sama kita apa sama orang itu? Sama orang itu. Bayangkan kalau umur ABG. Kalau umur sak pari pun Pak Wafa ini nafsu astagfirullah kan. Iku ya job tuwa nome ya ora. Gaya tok. Bareng tuwa udah khusuk iku gaya tok. Mestine nome padha wae. Ya saya sama-sama semua. Cuma saya kan lebih jujur jadi biasa. Jadi orang itu harus ngitung gitu. Itu kenapa Mbah Mun tuh kiai alim alama. Setahu saya dalamnya ada TV, putra-putra ini lihat TV. Meskipun kita tidak mungkiri negatifnya TV, kita nggak mungkiri Pak Arifin ya. Tapi tadi ketika anak-anak ABG itu pertama lihat TV jasanya tonggone. Kalau kebetulan tanggane wong soleh nggak masalah ya. Kalau enggak, itu nangis ke rumah saya itu ya. Nyesel dia. Tapi saya bilang gini, ini jenengan tiang soleh, mesti anak jenengan suatu saat kembali. Coba pola jenengan harus ubah. Ini hebatnya Nabi ketika Sayyidah Aisyah masih kecil minta diperlihatkan Libul Habasyah. Itu ya diturutin kan masyhur itu. Kayak apa Nabi? Karena kalau nggak diturutin, pasti Sayyidah Aisyah akan ngidolakan mainan yang lain yang di luaran sana malah. Itu karena Nabi punya kearifan tadi. Jadi ini kan ilmu, lagi-lagi ilmu. Jadi yang semua itu harus dibaca dengan ilmu. Makanya kata Nabi, ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa dzikrallah wa ma 'alahu aw aliman aw muta'alliman. Karena dunia ini hanya bisa dibaca dengan ilmu. Yang diridhai Allah maksud saya hanya bisa. Lalu saya itu banyak kenal menteri, kenal pejabat. Tapi saya tidak pernah melihat itu sebagai pejabat. Melihatnya itu orang yang ingin belajar agama. Karena sekali salah melihat, yang hidup itu tamaknya, Pak Arif. Yang hidup kan tamaknya. Saya kenal orang kaya kok melihat kayanya, yang hidup itu tamaknya, ingin dapat ini, dapat. Tapi kalau melihat itu sebagai hamba Allah yang ingin belajar, insya Allah kita selamat dari tamak. Meskipun kita ya manusia tidak sempurna. Setidaknya ketika dia lomo atau tidak lomo, nyalami template apa tidak ngefek, karena kita melihat ini mau belajar. Tapi kalau kamu didorong tamak, oh katanya orang kaya ternyata nggak tahu haknya kiai, ribet kan? Ribet. Ya kalau kamu punya santri cantik ya lihat itu sebagai santri kamu. Jangan melihat ini mau nggak sama saya, kalau enggak ya, wah ya ribet kalau gitu. Ini anak-anak muda harus dilatih ikhlas, bahaya ini santri-santri sampean kalau nggak dilatih ikhlas ini bahaya. Karena ini belum punya penggemar pejabat, paling ya anak-anak yang ya tadi ya BG. Jadi lah Sarah lagi kembali lagi Sarah itu membicarakan itu detail. Jadi ya makanya kenapa orang mati yang lahir langsung meninggal itu gak wajib disolati. Alasannya fikih ya lucu, karena dikatakan solat mayit di mana-mana mayit itu sabakohu hayatun. Di mana-mana namanya mati itu terdahului oleh hidup. Nah ini gak pernah hidup langsung mati. Jadi fikih itu ya kadang lucu. Ya gitu aja alasannya. Kamu nyolati apa? Mayit. Kenapa kok mayit? Ya mayit itu namanya mayit. Orang mati. Orang mati. Orang mati artinya pernah hidup. Hidup. Nah itu Sarah. Jadi ketika matan hanya cerita wasiktu alladzi lam yastahila, enggak pernah nangis, gak lam yusalla alaihi. Sarah bilang mergo ora tau urip. Kalau enggak pernah hidup berarti enggak bisa dikatakan mati. Kayak sampean miskin itu kan enggak bisa dikatakan bangkrut. Ya, ya miskin aja gitu loh. Kan gitu ya. Karena nggak pernah kaya. Nggak pernah kaya. Kayak Mas Nafis nggak bisa dikatakan, oh itu Qurannya lupa gimana? Nggak pernah hafal. Jadi yang dikatakan lupa itu pernah hafal. Nggak lupa nggak apa, Gus Qurannya lupa, gaya. Nggak pernah hafal kok bilang apa? Lupa gitu. Nggak boleh Pak Wafa bilang saya ini bangkrut apa? Nggak pernah kaya kok bangkrut. Jadi semua itu ada aturannya itu. Nah itu Sarah, lagi-lagi Sarah. Jadi bahkan banyak yang sarhun ala sarhin. Jadi kayak kitab Takrib itu disarai Fathul Qorib. Jadi Fathul Qorib itu sudah Sarah, disarai lagi Bajuri. Nah, itu termasuk cerita itu ya, cerita-cerita. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, wa yakunu qad umma dzukira daf'atan wahidatan la fi daf'ataini. Islam tujat al hayat al mustaqira inda daf'ati saniyah. Amma idza wujidat al hayat al mustaqira daf'asaniyah fayakhilu al mazbuhu aidan. Fasartu wujudul hayat al mustaqira fi ibtida'il wati akhir marrah. Wa makharu dzalika inda tulil fasli wa illa fala rafa'a sikina wa ada fawran aw alqaha liqaniya kalatan wa akhadha ghayraha fawran aw saqatat minhu wa akhadha ghayraha halan aw qallaba wa qata'a biyama bagi halal al-masbuh. Jadi ini masalah Sarah. Sarah itu sudah detail. Misalnya gini, kamu motong ayam. Motong ayam harus sekaligus sret jadi. Jangan sampai nyuwun sewu dua kali. Jangan-jangan misalnya gini, ayam tak potong pas ke kiri separuh, ya ke kiri separuh apa hulkumnya. Pak Arifin datang, assalamualaikum Gus Pak, waalaikumsalam, terus santai jagungan dulu. Jagungan sampai besoknya itu nggak meneruskan. Bareng-bareng malah salam, ingat lagi loh, ayam saya ini. Ketika saya meneruskan ini, potensi ayam ini sudah mati atau sudah hidup yang ini masih mazhab Syafi'i loh ya. Atau sudah hidup yang sudah tidak normal. Artinya apa? Penyembelian kedua yang mengeksekusi tadi sebenarnya mengeksekusi barang mati. Yang penyembelian pertama tidak bisa dikatakan penyembelian karena tidak sampai mati. Penyembelian kedua berstatus setengah mati. Nah, kalau seperti itu maka haram. Maka nah, kecuali itu dilakukan secara fauron. Fauron dicontohkan nyembelih ternyata pisaunya ketul terus ngambil yang lain, tapi fauron langsung atau terjatuh ngambil langsung. Ya itu boleh karena ditoleransi. Tapi kalau kalam ajnabi kayak tadi omongan Pak Arifin. Seperti Pak Arifin, alhamdulillah sehat. Jam itu mau rawuh. Jare ayamnya asem mana. Ini harus sebar. Ini orang ngawur betul. Jadi, nah itu sarah. Bicara sampai detail itu sarah. Jadi ada sekian kemungkinan. Jadi ya, jadi termasuk yang diandekan apa? Nah, hayat mustaqirah itu batasnya yakunu maha ibsorun bikhtiarin wa nutkun bikhtiarin wa harokatun ikhtiyariyah. Hayat mustaqirah itu kalau dia betok-betok itu ya karena karepnya. Maksudnya gini, gamane cara roh pitik wedok engkek ya cek karepe dhewe. Cara dia melihat peso itu karepe ya masih lari. Jadi misalnya ada ayam. Ayam kita sembelih baru luka sedikit. Belum sampai, andaikan dibiarin ya mungkin suatu saat sembuh, luka. Terus melihat kamu lari ketakutan karena kamu dianggap gladiator, killer lah. Nah itu berarti punya hayat mustaqirah. Tapi sudah kalau kamu sembelih karek ngeriwit, roh kowe serawedi, ya kan? Mau demo ya sudah nggak berkutik, ya dia berarti tidak punya hayat mustaqirah gitu. Ya batasannya itu joro. Nah, dalam mazhab Syafi'i syarat sahnya penyembelihan harus hewan itu punya hayat mustaqirah. Nah ini sarah ya, jadi sarah itu lebih jelimet. Nah makanya kenapa tidak boleh nyembelih pakai yang tumpul Mas Nafis? Takutnya ayamnya itu ngalami dohtoh, atau kok ditekek. Misalnya sama nyembelih pakai peso tumpul, ini ketekek, takut. Kan dia misalnya ayamnya jantungan, roh peso wis setruk kan, udah gitu ketekek. Nah itu mati dulu pasti itu. Siksa. Jadi pas diongok-ongok dia sudah mati. Jadi nanti kalau di akhirat, sebenarnya saya sudah mati loh, ngawur ya. Wah apalagi nganggo keris Nogo Sosro, wah itu sudah gereng sakti kan, diginikin tok sudah mati kan. Makanya bahaya nyembelih pakai keris-keris sakti karena sebelum terpotong sudah mati, saking saktinya apa? Keris itu misalnya gitu. Baru nempel. Makanya nanti suatu saat ada pertanyaan ini, boleh enggak nyembelih ayam orang yang rainya itu sangat? Wah itu haram, kena. Oh itu mesti mati dulu. Kumisen tatonan apa? Kayak algojo. Iya kayak algojo. Ayamnya jenis apa? Stroke ya? Jenis penakut. Pas mau disembelih tidak mati. Jadi hati-hati ya nyembelih ayam. Jadi kalau orang kampung Pak Arifin ya, orang kampung mudin-mudin kampung. Mungkin kalau orang kota sudah nyuwun sewu gak peduli. Kalau orang kampung itu apa itu Pak Arifin? Kalau nyembelih jago itu sampai apa itu? Ilatnya dikeluarin dulu. Oh iya. Apa ya? Iya, karena takutnya katanya beberapa yang kaget itu kelek apa? Ketelen. Iya ketelen ya. Ya. Itu ya ada kearifan gitu, tapi ya terlalu ya menyiksa ayam. Tapi memang potensi katanya Pak Arif. Katanya yang ahli-ahli itu ya. Jadi kalau dia jago ya mau disembelih, saking takutnya itu. Kalau orang Jawa kalau takut kan yang ngelek idu ya. Orang Jawa loh ya. Itu kalau orang takut kan kadang apa kayak. Nah ayam itu nak ketakut. Kadang ininya terus apa? Lidahnya masuk. Akhirnya pas disembelih ini nggak kena. Nah, makanya terus banyak mudin yang punya ikhtiar tadi. Pernah lihat Pak yang ayam jago itu? Ilatnya dikeluarin. Ya, itu ya tidak wajib, cuma tidak bisa kita salahkan. Tapi kata penyembelih-penyembelih yang lain tak tanya eksekutor yang lain, pokoknya rodok dipenek Gus. Iku wis ra iso. Saya belum pernah nyembelih ayam karena ini kan selain nggak profesi saya juga nggak mentolonan saya. Tapi ini beberapa kefiah yang penting kita tahu ilmunya. Yang paling pokok itu qatul khulqum wal mari. Ya kira-kira dalan sing dienggo nafas sama dienggo makanan tadi. Ya tapi itu tadi caranya semua itu harus apa tadi mengalami atau masih punya hayatun mustaqirah. Nah, takutnya dalam konteks nyembelih yang apa tadi? Tapi saya bilang separuh tadi. Itu jamnya normal enggak, itu sudah jam 11 ini? Jam 10. Cepetan dikit. Oh, jam mati almarhum itu. Itu enggak halal di sebelah itu sudah maitah ya. 10.13, 10.14 kan. Iya. Saya makanya saya bingung ya jam. Ya jadi itu Pak Wafa ya, pentingnya sarah itu seperti itu. Matan itu kan asal nyembelih saja, tapi di sarah diterangkan jangan hanya nyembelih, yang disembelih harus ada hayatun mustaqirroh, karena dikatakan penyembelihan adalah menghilangkan nyawa dengan cara yang syar'i. Nah, kalau nyawanya saja sudah hilang, bukan nyembelih gitu. Nah potensi itu ada ketika jago kamu sembelih pakai yang tumpul. Ini ada dohtoh. Loh, hewan itu juga kayak manusia loh, karena punya hati. Ketika takut saja mati. Nah, takutnya ulama kan ini ngalami dohtoh. Kayak orang ditekek kan mati kan, ditekek kaget. Contoh gampang gini, orang ditekek perempuan kemungkinan mati itu kecil, karena murni hanya ngalami pernafasan. Tapi nak ditekek wong guagah tatonan kan terus dua reaksi tubuh. Takut sama gak bisa bernafas itu kan lebih cepat apa? Mati. Kira-kira kan gitu. Nah ini sudah takut dongok-dongok itu kan nyiksa. Saya sering ketemu orang yang ahli nyari ular, nyari apa. Itu ya gitu. Filosofinya sama seperti orang perang. Harus bikin takut. Wih, iku kewan, Gus, nak disewentak, iku telelekan, jadi telelekan iku apa Pak, Anda bicara bahasa Betawi ini itu. Orang kaget terus terpaku itu. Apa teorinya Khalid bin Walid kan gitu. Kalau perang supaya musuh takut. Kamu tahu saya, kami siapa? Gertak gitu. Ayo ji'na biqaumin yuhibbunal mauta kama tuhibbunal hayat. Kita ini bawa pasukan yang mereka mencintai mati kayak kalian mencintai hidup. Pasukan kami ini wah darwis, berani modar ya wis gitu. Kira-kira gitu kalau bahasa Jawa itu. Berani mati. Akhirnya musuhnya kan nah, di antara syaratnya perang kan gitu, harus bikin musuh itu takut, ya, gemeter. Nah telelekan itu gampang gitu. Telelekan itu pokoknya tadi loh, Arifin, kepaku tadi. Nah, agak berkutik. Paham ya? Nah, jangan-jangan ayam yang kita sembelih mau wis wedi dongo-dongo mati duluan gitu. Nah, makanya terus kata musannaf kalau bisa itu wa yakunu madzukira bidafatin wahidah. Kalau itu usahakan sekali jadi. Tapi itu bukan berarti syarat sahnya harus sekali jadi. Kira-kira karena tadi nggak kebayang kan kalau baru separuh tak. Assalamualaikum Gus Pak, waalaikumsalam Pak Arifin, sebuti kabarnya. Baru itu terus ingat diteruskan lagi, kemungkinan ini sudah mati apa? Nah, makanya ya tapi lagi-lagi ini sarah ya, tak baca bismillahirrahmanirrahim wa yakunu qad umadzukira daf'atan wahidatan la fi daf'ataini fa innahu yahrumul masbuh hina idin. Kalau dua kali, tapi dua kali maksudnya yang satu kali ini mengakibatkan kematian. Dikatakan penyembelian belum sempurna, dikatakan hidup toh nanti pasti mati, berarti tidak mengalami hayatun mustaqirrah. Alhamdulillah sudah ngaji bareng bersama Cahaya Ngaji. Semoga bermanfaat untuk kita semuanya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.